Para sedherek ingkang kinasih, kula Pendeta Retno Ratih Suryaning Handayani ngraosaken kabingahan ingkang ageng menawi kepareng pepanggihan wonten ing program Pangayeming Wanah wonten ing channel YouTube YKB Basa Jawi. Renungan ing wanci menika kapendhet saking wasiat kanthi jejer kasampurnan menika berkah sanes prestasi. Dene pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita suraos kapendhet saking kitab Matius 19 ayat 21 ingkang mekaten suraosipun. Pangandikane Gusti Yesus, yen kowe arep sampurna wis lunga, barang darbekmu kabeh tolono, lan pepayone kabeh wenehna marang wong miskin. Temah kowe oleh bondo ana ing swarga, banjur mreneo melu aku. Para sedherek ingkang kinasih, nate wonten satunggaling nem-neman nalika pirembagan kalian kancanipun nelakaken pemanggih ingkang mekaten. Kanyata agama Kristen kuwi dudu agama prestasi, nanging agama relasi. Kancanipun lajeng taken, maksude kuwi apa? Piyambakipun nuli mangsuli, maksude sing utama nang piwulang agama Kristen kuwi piye anggon kita mbangun patunggilan karo Gusti. Lan patunggilan karo Gusti kuwi ketok nyata ana ing tumindak karo pepadha. Dadi ora bab piye caramu nggayuh prestasi supaya oleh kasuwargan. Wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus kanyata kasampurnaning gesang menika karaosaken nalika manungsa menika kabrek dening katresnanipun Gusti lajeng saged nresnani sesami. Perkawis menika ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus nalika wonten nem-neman ingkang rumaos sampun nindakaken sedaya pepakenipun Gusti. Piyambakipun nggadahi panganggep menawi pantes nampi gesang langgeng. Nanging nalika Gusti Yesus dawuh supados piyambakipun ngedol sedaya barang darbekipun, piyambakipun awel lan awrat nindakaken perkawis menika karana bandhanipun kathah sanget. Dados kanthi pangandikanipun menika Gusti Yesus ngemutaken bilih katresnan dhateng Gusti kedah ketingal wonten ing katresnan dhateng sesami. Katresnanipun Gusti menika ageng. Katresnan ingkang rila masrahaken gesangipun piyambak, nyawanipun piyambak. Katresnan ingkang ngrimat gesanging manungsa lan sapiturutipun. Kita nglenggana menawi kita menika boten sampurna. Ewa semanten katresnanipun Gusti ingkang sampurna sampun kaparingaken wonten ing gesang kita. Perkawis menika mestinipun kita nelakaken kesaenan dhateng sesami. Lan menawi kita nindakaken perkawis menika boten karana kita kepengin nampi pangaken wonten ing ngarsanipun Gusti, boten mekaten. Kanthi ngraosaken katresnanipun Gusti ingkang sampurna menika, sejatosipun kita ugi kasagetaken nelakaken katresnan dhateng sesami. Sumangga kita ngraosaken kasampurnanipun Gusti ingkang sampurna lan mujudaken katresnan menika dhateng sesami kanthi andum katresnan. Cekap semanten pangayeming manah ing dinten menika ngantos pinanggih malih wonten episode candhaipun. Sumangga panjenengan subscribe, like, and share dhateng sedherek sanesipun. Gusti Yesus berkahi panjenengan sedaya. Nuwun. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB.
dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.